Ya. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim wa rabbani wa alihi samadani wa rabbani wa alihi samadani Sayyid Semuidin Abdul Qadir Jailani Sayyid Semuidin Abdul Qadir Jailani Hasan wa Husain Ibnu Ali wa Fatimah Hasan wa Husain Ibnu Ali wa Fatimah binti Rasulillah Muhammad ya Habiballah binti Rasulillah Muhammad ya Habiballah Allahumma sholli ala ridwani alaihi wa amilana bil asrati Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ta'ala sampai puji keterima Allah pangeran alam kabeh ingkang senantiasa tumaringasi kawula sasingkang mulai dunia datang luput sami dinuman baksana yaitu ratu ingkang lawi hadir kang asih sasampune aku nyagawe utawi kelas sama kitab kamu pola tenesake kalian pun kang kekasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kang kalian munjung ama bakti Maryam Sumalan kalian satya para wali ing mangsa sing abi hasan wastane anak wastane pun nagarane Baghdadi aman digawe hasan disuluking damong ini Semuidin Jalan miyos sing kubure seaman munjungi sarta Sampai para pokok, pakai kumpul
sukan sadaya lan sami maturi biase sapaning madaling dangu mangkana Abdul Qadir mulane sontan ngucap nanduking dangu yesun metu saking badan ing dina Jumat tanggal sasi sabat lan nganggo
lamun enane gawe apa ning dunia tanah kang nimba panganggo swargane lake angin lamun dulu asane kang dengan amawi datang kana yang manggo toko maupun mulai datanya ing seamat panamulane puniki astane lawan cacat sehamada uri saking kubur manira panpone pangpurakane takalane soring dangon dokuan son tulang imune malaki baik toya sama pasun tamo tanane son nawacacan saking tuan di arasan yatim malaka sapuniki tuan kados napane sampun ngapura mari amba Abdul Qadir amba ngapura satu maka selamat nauri lamun tuan ngapura ika amba jalur tedak kena mari Allah walu yang tangan amba kadia uni maka nol ya sulalu Isun nada Maria Widi walu yane tangane selamat mangka saking wali kabeh kang wosan jero kubur moga nadakaken widi kabeh pada nada Maria Agung wali gangsa nambe samyang imbanang imanakan mari semuidin seamanus waluya waluyane kadiai muni tutuk sukaretan mawi cacat usama kapusanane
akan iku sidik maka saya kita kasih saya Yusuf Hamdani kalau lawan Syekh Rahman kalau nenek kemangsane lansak kalau itu manjing negara Baghdad maka saya para masai sambil ngirim lansak ke pada matur yang sadar saya pilih kau mantos datang saya Yusuf Pratane saya kini pakulun sajumlah kau nanti saya abul qadir amdahin panjatane son datang kongsi sajumlah sadurung irada sing ngeriki saya sama keprata sarta mawatai kasih aku turasa pola selamat awe waru ing sirah kabeh anolya setu mongkol wong sadaya tumungkul malih nole ajirin sadaya wong kamane riko ingkang jana ning madrasa mangsa iku anolya Syekh Yusuf Prakti sarta ninggal gancangan lumampah sapraptane pangandikane Syekh Yusuf satulaya sumajati nodoakan yang amba yakti Indonesia abang lawan sehaman sawos tisun lawan sehaman mucah sehaman Syekh Yusuf dipuna gelis tuan lumai negara Baghdad manjia madrasah saya mau dina buku canane saking masalah saking puasa kabeh wong iku ajana kula tarsawus benar wonten Syekh Abdul Qadir tonton pala
Amin.
Ing jarane suntingane buah baik
Sampunana tegi
anak dari laki sun banyak kali sawadi angin tamai kira sehari padanya keli sangawadi kanana section sampun nulis para tanah sesat ismale abi malik sun tinggal sampun katosaken parwasani esma ibadah papaksana la sajin ulama kumpul sebagai abi golin yang serta sambil qadir samun bila syukra sasajin sampun sumati panjang lamun hinus sasajin abi golin tarian takkan asem lama balis biasakul biwasakul ayat ulang lisan gorang lawan rapi makabi balikus abaca sholat nabi sari abaca bismillah doa adalah sandi maka saya muidin dan tersabuk kan saya ini yang terbukti maka saking lama saking masyarakat tanah wonten ada sataya tungku sami kan obat saking hebat aning ali hebat aning ali insya Abdul Qadir jalan nawan sunting ali monggo kasaning supra nawakul gede sidi wakuliku ira tong nengong kali tutu ku pesen ngancap makan asa Abdul Qadir awe isya ing manira kalawan sehari kinon ngambi waktu itu maka sun Abdul Mulik kabupaten sami nulisun do paringarsa ning senui dinten maka sehmudimus mari kita wakatali ingwa kulkan ambu kasih rasul buka tumuli inya neana bocah tanah api goli hale bocah guisu dan karo kumene tuli netrane sakaliota lupu sikir kali sarta waduk mereka
Cinjung Noleh asai deno Sore rai kang sakit karena sama meraikan sakit agar
Ibu
sawiji dina mane yang dulu anak pasir ulung mabura ngumpulin non paligian si Abdul Qadir kamulia amarani kalana dagirimu tuni anita wangi kuwi rasane namun analawamuni para cinta ni susah jadi susah
panamali alas Baghdad parana isonengoni wasawaru ilor kidul wetan makana esono limalayo sarang satoro paran manira nalika sakada pelin awak manira panakangane parada tastani ikota batas negara Baghdad panakan solatoni kali walasina maka pikir manira ing panggawe panaiki anuliana wanita ingkang parata samu sujane mirang manira munapa mangetane kakaukan tuan ing tingkat wapana seabul kodir jelan ingkang minulya kurungi para wali otawi riwayat iki cinarita kakanduk lagi uni sakit cekak mulia ingkang Baghdad waca Abdurrahim ingkang mata kakali kayat iki hikayat dimolong dasar kaminana lawan popan muncul kekali si api mudobat Quraisy ingkang bangsa lan saking amul malik ingkang jinulukan ingkang Abdurrahim mangka ngucap parane isun biasa anake saking api kang jinulukan Astagfirullah Muhammad kaputrane wali kang nangge bangsa Baghdadi sapone Abdul Qadir kang mulia ingkang oson pirang satune bandare kalang manira yen susurat tak manedoe mulih manira sapu ingkang babai santa manira anu capakan mangkana pansira iki mati tatkala manira tapaten ing putra tan elok dadi prihatin sebab manira sira anake sakit ali lan ake kang putra ingkang sumalan jaluka lawan sedat ala pinajar maring selamnana ingkang putra masih sedatan awe sakit masih aku maring sahabat sampun kira-kira misawo sing parasa kang putra sinaraman mulia minakake sing palingian semoy jenjelani maka nulis sinaraman kang putra dening seapun
Allah